Ulam dermo ulam dermi. Apa? Ulam dermo ulam dermi. Ulam dermo ulam dermi. Ngapa kok milih aku? Seneng aku, kangen aku tindro kowe. Mergane. Tenan ya suwe ra ketemu. Iki kangen lahir batin apa wingi? Lahir batin aku kowe iki biyen lahir batin. Heeh, apa? Yo. Are seneng aku, Bang? Ora seneng aku wis. Ora. Ora, meng kangen ngopo? Yo kangen pasuryanmu. Suaramu. Terus kok saiki pawaanmu, pawaan. Nek masalah pawaan kan aku podo. Boleh yo iki yo ora iki ra jenenge gaya lho, Tin. Iki yo mergo wis kahanan. Yo umur iki nek 40 ke atas ki wis piye? Wis ra sangar meneh aku. Wis piye? Rusak apa wis, Sen? Mbok rusak utrakum gundulmu kowe. Trakum. Sapa sing muni? Ambuh ae. Min, minus. Plus aku. Oh, plus. Malah wis tuwa berarti ya. Wis tuwa tenan aku. Tuwa ta. Nakoni tuwa. Anggo nek luwih apik aku kacamata jaran ka lho. Ya jine ra iso ndelok ki wetengen nek jeneng niat ora arep ndelok ki wetengen. Ha iya ning kowe nang arepku apa do wae. Ngopo? Eh, kok ora sidani to nang tuwa? Are ngopo ta? Kangen ya aku. Kangen ya. Kok terus dumuk-dumuk. Heeh ya, iki aku malah bayar. Bayar om. Bayar. Wah, bayarnya kulino aku. Oh. Kulino apa? Kulino bayar. Orang bayari kocok-kocok. Kulino apa? Orang. Mulane mulane nek duwe rem, kuwi kudu dinggokke ora meng waton blas-blus-blas-blus keceplosan ra. Ora iki yo minggu gayeng-gayeng. Ah. Tenane kalau aku kapok rata jingin nang omah. Notane ono notane. Notane ya, oh aku ya tau nemokke. Nemokke ya. Oh aku. Karo kowe ta? Ora. Aku ora melu-melu kok nek pas kae. Ora ta. Dewe ta mangkat dewe. Mangkat dewe. Ane kok ono Nita, ono sapa barang iki ya wis sebut. Yo kek, ana mbang apa iki? Lah kok mana Pak Mas dalangnya lho. Ora meng moca-moca ono ro kiwas ora. Iki enten WA. WA piye? Barusan saya transfer untuk apresiasi Ki Gadang dan Ki Gading, maju terus, tetap semangat dan melanjutkan perjuangan Bapak Ki Sira Nugroho dari Ibu Triningsih. Amin. England. Apresiasine kanca-kanca piye? Ah niki meng Gadang-Gading. Waduh kacau ya. Waduh iki sira tak senengi. Aku tak dadi cilik meneh wae yo. Ben ngapa? Lho wis cilik kok lho. Eh mbok nek nganggo iket mbok sing benake lho miring. Nah. Benake din. Ama? Alah. Oh. Aku wegah kok ndak anu. Terus sapane Mas Gadang? Namung niku ya, waduh. Nyuwun lagu napa mboten? Mboten. Mboten iki terus sekarang apa? Ayo lungguh meneh wae. Lungguh meneh wae. Bang, bebas. Nembang. Nembang apa? Ki bunek to wae, Tim. Aku dhewe ya bunek. Lah kowe kok semene ngejak aku ya ora ngerti nek karo kowe iki aku wis arep dagel saru durung wayahe, ya to? Nek arep ora ngono ya ora der. Pengen der apa? Ora. Rasa nggo der. Ya gak nembang, kowe nembang. Aku wis bunek lho iki. Nembang apa? Kowe kangen ngopo nek karo aku? Duh wong manis. Ya guys. Uhuy. Papucaning ati. Jonggrang. Jonggrang. Wis sak wetara anggonku bedah bok. Apa? Apa? Kratone Jonggrang iki ndi? Hah? Mbah. Keraton ngendi? Prambanan sak perlu ming arep. Aku iki mau bek wae. Iki mau nek dienggo omongan iki kabele nyangkut. Marahi bundet engko. Hah? Sapa sing muni? Kula ora gondrong-gondrong. Loh, kabel mic iki lho. Lah iya kabel mic iki gondrong iki dawa banget iki. Nek kabel mic dicukur ya marahi mati no. Oh iya ya. Aku gue udah dicukur malah
dingil-dingil kaya ngene wong nandang rasa dumuk-dumuk moro. Piye suaraku Cahayu? Ya, lumayan. Apa tersalah? Wah, salahku dhewe ya. Karepmu. Apa? Awakku dhewe. Mana aku tiba? Ki lho budhet iki nyripeti sikilku ya, Tim. Bundetan piye to? Terus piye cakepane? Duh Dewa. Dewa. Duh Dewa. Jawataku. Ya. Welas sombring hawa mami. Besok kapan katakan omong dotin? Ya oke, dadi omong dadi apa? Ure iki nembang biasa wae iki pramen ora dadi. Ora dadi. Ora dadi nek pramen yakin aku. Lah piye? Nek ora nggo pramen yo ora usah dumuk-dumuk. Weh nek pas ora pramen iki dumuk ora apa-apa tetemane bojone kok. Weh yo. Gualane kan ora pramen, ta pramen iki yo. Carane nek biyen iki swargi lek paedi lho Mbak Titi. Terus mau bengi kowe lek sehono arep kowe tetemane dari bojone ra? Ora. Kok ora? Ora kok. Kowe dadi bojone Wondo. Heeh. Aku sing dadi bojone Pak Wondo. Wah, jan. Ae kan sayangku. Sayang. Terus bacut ki? Ma. Tak mau. Kalepan. Ngapa ta? Cakepane apa bare? Mbah, sing nembang kowe kok. Aku lali tenan apa? Besok. Pelek. Jejer. Lan wong ayu ayu harmoni azu apa upamakno yen nah kudu ayo ayo nanti ayo nanti ayo. Akhirnya mau dimatikan ngono wae lali cakepane. Oh ya ayo ya. Eh ayo makane aku ngematikan ah. Kok malah njok muni ayo. Lah tak kira kae kode kowe iki. Ya ora aku pengen ngematke biasa kok. Tanpa. Kaget aku. Mbok ora ngono kuwi ta. Prau sasat darat den pep Patri Nyidam Sari Astia Jaya Moro Pak Umat Pindur tersinya apa? Kecap Jafar Jerry. Tuh sia-sia. Lah ya wong yo weruh nang ngene kok ngematke dhuwur lho. Yo awang-awang kuwi adoh rono no lho Te. Bayangke. Bayangke. Ya umpama mangane ngematke dhuwur ki kae lho nok, kae lho nok. Kowe tak gawe lonok kae nduk ras gelem. Lah sapa sing meni ra gelem? Lah iki mau tak totopan dadi bojoku yo mo. Yo njajal piye? Gawe dus. Hah? Apa? Apa? Apa lek? Oh nek iki bojone kok kae dus piye ta? Kae dus. Kae lunduk ngono lho. Kok kok meneh kae lunduk. Kae dus. Padake wedhus iki. Amat Amit Kalimantan Tapet. Amat Amit.
aku hubungi ngendangi dalang spektakuler. Oh. Wow. Oh, aku ora ndelok aku jane aku ngono ya. Tu tu tu. Apa tu tu? Tunjung banteran. Dah wes. Ya nembang apa? Piye, ha? Rasidah bebojan. Diajak. Pripun Kang Mas? Yen to sikiramu dadi kelakon dadi garwa aku apa sing tok pinto? Lah panjenengan gadah menapa? Apa-apa no? Pengen apa? Kulo pengen panjenengan menika namung nyawiji kalian. Wah, jelas kuwi. Tresnaku karo kowe lahir batin. Apa inci? Ih, buktekno. Buktekno mengko bar pentas iki buktekno bojoku ben rojanu. Sia-sia. Buktekno. Ikhlas wae, halo. Ikhlas. Halo. Ora, Dik. Iki mek totok maneh kok. Totok maneh. Totoke kok totok maneh. Totoke. Totok gundulmu kuwi ya. Lho, rung dadi bojone gundul-gundulke. Piye wis? Wis. Lah. Lagu nopo? Manut sliramu. Apa? Sing gumyak mawon nggih. Gumyak. Ning joget to? Iya. Apa? Gelo wae. Gelo. Ayo. Yo. No no ne no ne no no ni ada ya. Ini cakepane ora apal aku. Bayar 50.000. Wah, 50.000. 50.000 murah men. 700 sing bayar. 50.000. Saiki wani ya 700. Ra, saya go apa ya? Suwida umure. Yo. Karena saiki katamu, kau pun tak.
Mas Gadang. Iki wayangan iki acara apa to? Rebu Legen. Rebu Legen, wah wis. Rebu Legen menika? Apa yo, Mas? Iki insyaallah saya arep dianake nang pendopo Jodipati kene, pendak Rebu Legen ya. Nggih. Sing dalang Gadang. Gading. Terus aku. Daftar. Sing mayang jenengan bareng to? Ora. Gadang ro gading. Gadang-gading terus. Wis, ayo. Jenengan ora mayang. Ya nek ana sing nanggap mayang ora ya wis sak dhe ndagel. Ketelah dalang apa jenengan? Puyer. Wis. Heeh. Dalang obat ya. Dalang obat. Dalang obat. Tak apa-apa sing penting ini rezeki. Amin, amin. Niki sampun, Mas. Niki wonten pamundutan Mbak Tati. Apa meneh? Nyuwun tembang ujiwat. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Lanjut untuk Ki Gadang Prasetyo dan tetap mantap buat warga laras nuwun saking Pak Agus Kusumarmanto Pamulang. Ujiwat Mbak Tatin. Okay. Piro? Kula meneh. Mboten enten niki. Oh ya wis ora apa-apa. Nggih. Kula meneh berarti niki. Jos. Kancane neh ra. Hah? Ya nek cek gelem. Kak kemana? Bawa meneh. Bawa meneh. Ben aku arep ngadeg terus saiki so, aku nek ra dikon nunggu tetep aku ngadeg terus aku. Ya ra ngadeg kok terus nek kuat ra apa? Ya ora. Oh leren-leren barang tin kok ya. Ya wong kowe butuh istirahat. Udut. Ana kopi ya ngopi. Anggo sing sat ora. Ora. Ora ta. Bawa dintekke lho ya. Duh. Wah. Niki dikancani mulai boten napa mung wong loro. Ora wong loro wae. Piye ta? Apa lho? Wong loro wae aku ora kowe. Lah piye ta nek dikancani? Emoh. Lah ngapa? Tenane. Ganggu. Wis kowe wong loro wae jos. Ora lah. Saing. Kok ngumunku kowe ket mangan aku ngapa lho? Seneng tenan aku kangen aku ten. Ha pirang-pirang piro ya? Ket tanggal piro ora ketemu aku? Suwe to, kowe kangen ra? Ra. Wah, asem tenan kowe. Aja digajut. Doni Mas Pos. Iso aku. Tika ning wang. Angu jiwat mawe rasa ping ati wetin gah ontekke luweh tanggung jawab saiki bagian dhuwur yo tetulung raga nengson ya aku ra iso aku dipun lanjut Kang alah leman panjenengan sae lha wis suwe to panjenengan kan saged bawa mbok panjenengan nek pancen tresna kalian kula nggih di trimo golek liyane mengkon bawa terus ya wis ge banjur ya aku arep nabuh. Loh, kok rata gak menjawab? Kang ka taman as moro hesem miro ilang ke rosok lungkrah lan lesu. Oh alah ayo ini bojoku ini ngajari kleru ya tak ajari aku ben bener wos kok awa ya kok awa ya kok awa ya pimo ilang ke rosok cengkoknya cengkoknya lungkrah lan lesu cengkok cengkoknya yudhe dewe ya mau sekolah pisanan lo sik piye? Nggih.
Piye lek? Sik cekong ngilangke rasa lungkrah lan nesu. Seko ngarep. Ya seko esem wae. Esem. Miro. Nyernake. Nyernake. Lungkrah lan lesu. Ilang kero sokang samar. Bacot ke? Yara. Yala. Tres naku sundul. Yeh. Gubat kuatin bangun vakum ini. Lo kan bagong kayu menang menang baik. Ya mengari ngegongki kok. Angel lari ngegongki ini. Kini kok arep main-main. Wes lah antel lo. Terus naku sundel wi. Nah. Pek suarane. Pek wah. Sae gini sae. Ya. Dun ya. Karepmu. Rumpun nggih. Nggih. Matur sembah nuwun, Lek, guys. Wah. Ya. Wah, iki aku dadak bayari nggih, Bu. Loh, ngopo kuwi? Oh iya. Apa ada di manut, guys? Jantan nggih, ora manut dalange. Bye.
nuwun Mbak Tati. Sami-sami. Wah, iki ono wae aneh. Saking Putra Dikari Gino Bolodiwo, Jakarta Utara, penggemar berat Kisino Nugroho, Derek Mangayu Bagio, Mas Gadang Prasetyo Mugo Taruno Ngungklono Bopo, amin. Sampun mlebet sawer 1 juta. Nggih, sembah nuwun. Request Pangkur Wirama Lomba, syukur-syukur dibeksani. Salam semoga warga Laras tambah kompak, solid anggone momong Mas Gading lan Mas Gadang dados dalang kondang, amin. Pengganti Bopo Sino Nugroho. Weh, Pangkur. Sopo iki sing beksa? Pangkur. Sing beksa sapa iki? Mbah Pras wae. Narane Mbah Pras wae apik iki kok. Sembodro. Beksa Mbah. Wedi aku nek wae. Are dibrakot. Wah, ojo lah ojo Mbah Pras. Sing golek sing nem-nem. Biasane tadi. Mosok Mbak Taktin meneh. Sopo ya? Sing iso beksa. Diborong ini. Pangkur itu apa ya? Yo, yo macan, triple kill. Lu wong loro, monggo, jenengan sinten? Thank you.
capek tenan iki. Sembah nuwun Mbak Tati, Mbah Pras. Kuwi sing tenan iki.